Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Haji Ahmad Maimun Kimyati Madrasah Kita Takdini Saudara Sadrun Abu Karom Bada Kiai Muhammad Fauzin. Siang menika panjenengan kula dipun kersakaken wagah wajahan mujalasah wonten ing walimatus safar lil hajj panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Muhammad Fauzin tasawwur Allah Subhanahu wa taala mugi kunjung dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun tansah kita atur syafaatipun ing hadi saat ila yaumil kiamat amin ya rabbal alamin. Saking keluarga besar panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Muhammad Fauzin panjenenganipun Bapak Suyatno ingkang sepisan ngaturaken gunging ewu matur nuwun atas dukungan doa panjenengan sedaya. Mugi-mugi doa panjenengan sedaya kula minangka majelis saking keluarga Pak Fauzin panjenenganipun Bapak Suyatno mugi-mugi Allah ijabahi ngabulaken amin ya rabbal alamin. Lan kula minangka majelis panjenengan al-mukarram Bapak Kiai Muhammad Fauzin sekalian panjenengan Bapak Suyatno nika badhe nyuwun pamit nyuwun pangapunten sedaya kelapatanipun amin. Saat terdipun mu'amalah mu'asyarah wonten ing tengah masyarakat di sate kawarun studio bila sedaya kelepatanipun Pak Fauzin panjenenganipun Ibu Siti Rofiqo panjenenganipun Bapak Suyatno panjenengan kersa paring pangapunten sanajanipun nyuwun donga mugi-mugi pinaringan kegiatan dalir batos anginipun tindakan ibadah haji saken tindakan syarat rukun wajib sunahipun sehingga kanti sampurna anginipun tindakan syarat rukun wajib sunahipun sanangke kundur binangan haji ingkang mabrur amin ya rabbal alamin. Saken sedekah minangka likafil halal amin ya rabbal alamin. Kedaten dan semanten minangka mewakili saking panjenenganipun Bapak Kiai Fauzin, Bapak Suyatno, sedaya kelepatan awalan akhiran dumugi pamitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram Bapak Kiai Muhammad Fauzin, sewaktu dalam pamitanmu, panjenenganipun badhe ninggalaken ibadah haji. Mugi-mugi pinaringan haji ingkang mabrur. Atau sajenipun diberiku sambutan atas nama warga masyarakat sekaligus Kepala Desa Desa Tikolani. Kemudian layani pun Bapak Kepala Desa Wakil Bapak Wajarakan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah minasaitan rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kumatur Romo Kiai Muhammad Thoyyib sekalian garwa ingkang dipun rahmati Allah lan ugi dumateng Bapak Suyatno ingkang mulya-mulyaken para kiai lan ugi Bapak Ibu ingkang badhe ndherekaken ibadah haji Bapak Fauzin dugi temanggung ingkang kula hormati. Monggo ing sak menika kita ngaturaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dene kawulan panjenengan tasih dipun paringi kegiatan kesehatan taufik saha hidayah itu. Selawat dan salam kita aturaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tegol sahabat pun saking dunia dumugi yang mulia Allahumma amin. Bapak lan ibu ingkang terhormati,
kawula minangka mati masyarakat desa Tegolandu, kawula lan panjenengan ndongaken kalian Bapak Muhammad Kulojin sekalian lan ugi dumateng Bapak Suyatno mugi-mugi nindakaken ibadah haji langkung-langkung panggilan Allah calon penghuni swarga mugi-mugi Pak Kulojin kalian Bapak Yatno mangkin dipun paringi lancar kanthi mboten wonten alangan satunggal punapa perjalanan Tegolandu suluh Mekah Madinah kanthi lancar mangkin dipun paringi sehat walafiat nggih selamat jalan sugeng tindak mboten wonten alangan satunggal punapa kula akhiri wabillahi taufiq walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun doa keberangkatan yang akan dipimpin oleh beliau Abu Karom Bapak Kiai Haji Maimun. Bupati Tegolandu Mudarso Sasono, semoga diatur. Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك